kok. Cara anu jopo kono kok. Iyalah, ono kurang 15 kok kene 20. Jopo kono carane beruk. Mereka langsung anune kok. Sak Langsung sama nelayan kok sing mriko. murah. Berak ngono. Kene selawe kono 20, sing kono 20 kene anu kono 15, kene 20 ngono lho. Oh, berak ngono. Apa maneh sapa kae? Sandinge sapa kae? Sumi. Ya langgananmu kae. Nane, aja banter-banter lo ngendi ngene. Iki lho. Iki kok kaya masih kae to. Apal langsung. Iya, padine. Iki aku kok nyawang iki kok koyo ora asing ngono to. Kok kaya masih kae to. Nggih, Bu. Itu bakal apa iki? Arum manis joglo. Dados. Dulu BH barang teko kene. Plat mobil, Bu, plat mobil. Z. Plat mobil kayak mang lho BH. Wah, kene kuliner Oh, Pak ya, Bu. kene wong iwak ya, iwak goreng. Lagi iwak goreng tok. Nasi tiwul. Iwak teri. Segone tidak cetek napa, Bu? Nggih. Iya, Bu dhewe tidak cetek. Aku lek rasane tau rene, Bun. Ana gemin. Kaya karo gemin iki lho. Iya, Pak. Ngeterne anu gemin iki lho. Guru-guru kae. Iki to, Bun? Iya, ketoke. Ketok wong kaya telu. Wong kaya keluk. Oh, kaya keluk. Upama aku tak gawe 200 iki mah. Apa? Gule ndas sawana. Duwe. Pren HP-ne nang bapak tadi to? Internet e. Pano, Pren? Hotspot-e, Pren? Oh, hotspot-e nang pano to. Ayo arep delok. Map lho. Sing ndi? Wong aku ya cetok diarani hotspot sing ndi? Apa nang? Sing diarani YouTube sing ndi? Berbeda, hotspotnya bukannya anomali tadi. Penting tak ora ana sesuatu kaya kuwi. Yo, tapi kadung kondang cara jawane. Keren. Iki lho jalur lintas selatan. Nah ini tengahnya kuning nih. Wes, Bun. Segoro ada. Ketara Pren kok kene segoro nih. Sambung. Sik. Tor. Ini nana apa? Realme C30. Ya, nang. Kayak tuku sego putih ora oleh wis nggawa lawuh dhewe. Ya lawuh dhewe. Oleh. Sopo sing ngelok oleh ae. Yo karo krawu ngono no. Ya sih. Wareg kan. Ini kok pelabuhan to Pren iki, Pren? Mriki enten pelabuhan itu ya, Pak? Tapi anu pelabuhan iwak Senes pelabuhan barang orang berarti ya. Perahu cilik-cilik lho, kok. Lah kae pelabuhan apa angkatan laut nanti tadi. Pelabuhan Tampera ya iki sisih iki. kono lho. Oh, iki ya. Anu kayak gamping ta. Semai. Semai kayak gamping. Iki tamasan iki Lho. padahal. Iki wong Pacitan iki AIXB. Iki wong jalan-jalan kok wong Pak XM iki wong Pacitan iki ya. Kamu ini komandan. Heh? Pak. Oh, no. Mentari Ocean View. Oh, iki kayak anu taman rekreasi ya Sofi. Anak telang kayaknya selubat deh. Iki sing rono sing akeh wong. Iki ta to terjadi ya. OVC apa Pren? Apa iki? Iki ya setir delok-delok. Ya, rumah makan ya, rumah makan. Kafe Pren. Kok rumah Pak. Motor. Banda lepas ya. Los. Los. Mos. Los dan los. Ya foto bun kono ki kok viral men iki. Viral ning HP to, Bu. Men viral to bun nang ngono.
kaping ra kaping Bunda. Kayak apa menumu? Ramu. Sekolah sing mirip menu. Sak menika seri. Ya nek anu kancamu wong sing rada pelit-pelit iki ya jak ngono to. Ben roh regane njaba ngono lho. Mangan gelem Ya, ta. kok bisa enggak? Ya gelem aja kudu gelem bayar. Taman dua kae. Tapi ya bubuk ambune lek megame kok kok ngemuti tangan kok bintang ya. Megame kok Bun. Megel wonge. Apa ta kok ngene tok ae iki yo. Lha sama apa? Oh, geracik mesin. Benar. Parang Gupito Pacitan. Nah aku malah seneng delok menggak-menggak iki kok. Kurang ngantuk. Kowe malah turu iki mudolan. Kok kaya Pak Harto ya. Saya wedhus. Ora krungu lek krungono. Aku ada guru. Ora sumbut lek macan ngarepan kletak-kletak. Din. Rai diaru-aru wong e. Ning ngarepan omahne jar madang terus diaru-aru wong. Rai. Karepe lek kerja Rai Pak Harto iki. Kan bisa mangkat cara Jawane. Ono di sini wong kerja tok urane wong lebur. Minggu bareng isinya. Kayak ping 4 lho wis sing dianu apa jajal. Sapa ya? Aku yang bangkrut ya mbiyen yo ngono lah. Zamane mendem telok apa jenenge tempe. Ngendangi Aku ora apa-apa. Ya, kira-kira wetenge lekah menung-meneko. Lah metu tak omahe ngidik ngidul iki. Pantai Serau lho, Bun. Barang tetan mah ngidik teko nggo duwe. Bek. Guyub iki. Beke wedhus. Iki sing rono nyati nang. Lah ya sing rono Solo, diri. Jogja. Nek rene aku urung, nek rono Iki wis. nggih dereng kula nembe niki. Oh, mending ning dalane. Enggak ada Mas Iwan deh dalan arep. Kebel. Enggak ada Mas Iwan. Al dalane. Terus iki deh. Tidak meroket belok yang kanan. Tikungan tajam. Ambil oke, mulai dalan ngambil itu Wes pimen, Bun? Kene, Bun. Aku kae lewat kene Pak Elep. Dalane urut dibakne iki pinggir. Iki wis timbane berarti. Dibakne iki. Ya nyer iki. Ayo. Pas karo Pak Samsul, Bun. Gua sing karo mahasiswa kan. Bisa nih. Pak Diani, Pak Tutur. Ini ada beras ya. Oh, ini mbak ini mati dalane. Aspalnya tau wanus. Telaten, marmat. Iya ini dalanane. Benar Alfamart. Udah omah ya. Ini bakal ambil enak pinggir dalan. Bawa kampir go pasar. Kan tipis-tipis kandel kowe. Pengen gue kampir nang Mbak Hasan ngono ngambil lokah. Ya. Mau digawani. Kandel kan. Munggah ra ketok dalane. Aku arep jeneng golek kampir rong dinah ya berarti golekne, Mas. Nang kok enggak apa nang? Ora ngono mau aku arep jeneng kampir rong Kowe ngomong dinah, ngono, berarti contoh, Bun, contoh. Berarti nak naping. Kila kambel lu api-api. Yo, aku ora pengen kamu tuku. Sing langsung kurang kon ra enak. Enak ditang dhewe. Jadine mbahmu didan. Oh, elep nang go. Lah iki malah mulih iki. Iya ya mulai. Ora kok balik nek jenang. Jenang ya. Mulih iki, wis padha mulih, Bun. Biar itu malah panas. Malah sepi ya malah. Sore mah ra panas. Sunset, sunset. Sunset.
wedok. Genset. Sesuk kan dari Genset. iya. Ngono mana genset lho. Anyar paling biru. Genset tuh Pokok. genset. Kayak sapa? Majikan. Robi ini kayaknya ta, Bun? Robi sapa to? Pring kuku kok iki. Lah iya. Robi sapa? Kanca kuliah. Tambah PNS nang mriki. Kanca kuliah nah. Bi, aku nang pring kuku ki omahmu ngendi ngono? Sherlock. Tak mampir kok namu udah kambil. Iya ya, iki ngomongnya dhisik kok aspal tok yo ya, tunggu gene simpangan. Mantap. Menakutkan. Iki berarti Pak Bupati apik berarti. Kerep liwat kene berarti. Pak Giri, kancane Pak Giri berarti. Mbak, ada lho iki wono kan. Ana apa wis? Ana wong motor. Ana jalan terus ana anak. Iki wong duwite danane turane pinggir ndang diaspal sisan kuwi awet. Mbah Kiri bangun monumen reaktor. Di lokne patung kucing raksasa ya. Iya. Yang musuh. Iya. Patung tikus. Patung kucing. kucing raksasa. Kayak seniman-senimannya ra trimo lokne. Riak aku ya main patung kucing raksasa. Urung dadi kaya kucing. Pakai ipong balik. Oh, lanang. Diunggahnya diurus. Harus diurus. Maaf. Urusan. Ada. Mantu, Bran. Wah, kancamu dadi manten. Anu wis doser tapi tunggu ngerok ya. Go ngajur nih. Anu rada dicacah-cacah. Dedet. Loh, mlebu iki lho sing mantu. Ora tidur iki janur. Tidur ning Lampung. Iki lho. Piro dalane? Mantan itu sandalnya capek ta. Apa manten arep munggah kono pe nang omah kono. Apa nutup kono? Kaya al to malian kowe, Bran. Desa Candi lho, mlebu desa Candi ya. Dilukas, Bro. Stok menang ae. Turu kene kene. Adek, lah yo ceket ayun-ayun. Kene lho. Itu kan ratane ongko enak halus yo temen. Wong kang rada minggir titik nek iso. Terus engko-engkoan kon simpangan bang itu enak. Mergo pinggir kan yo genah halus. Iku rekreasi. Iya, kayak kira wae bunga. Ning wong-wong pilih nang aspale, Pak. Lek ra simpangan ora gelem medun. Heeh. Saya upama simpangan kan upama minggir kan kena genah ratane halus ya ngono lho temen. Arep ning Klairnya apa lewat iki ya, Ben Uju ya? Nanti kono Ya selayar. kasih mriko. Lah sandinge kasap ya numpak perahu nang kali dek. Berapa dek? Iya. Tapi pintu masuk ya, bukan masuk itu. Dan Pak Perahu dia lah karo Bina, kayak Pak ini harus kirim bagiannya tadi. Lemben. Semua cetok kok. Cetok iso gocek nang rata. Gojek kan pinggir ratan ya. Tes kenapa ya memang iso. Orang rasa tuh kurang butter ini. What? Onde mande, udah bawa sini dulu. Oh, lah mana leh? Pasti kan mobil. Dorate dipisui barang. Mandek moron itu anakmu kok tunggu apa ora? Tanggung paket. Oh, ini ketinggian.
Kecamatan Prengkuku, Desa Candi. Omahe ketinggian. Ngombe ya Bun Pacitan iki berarti. Ya apa lah. Kita beli 3 candi. Bo. Ciut ya kolam lele, Bun. Galon pasar Desa Candi. Ini ning jero galon upak-upak balik ya rumah kami balik. Malas makan apa. Wis ya semua. Ora dipas dine ra apa-apa. Tek. Tek kok turat-turatan sak anak bojone jangap. Jalan-jalan kok. Libur. Yo. Akbar ki nang ndi? Biasa jajal motor. Met. Lung. Berapa kilo ya, Ri? Empuk. Kok kaya mlebu gang ngono lho. Ning kene tulisan 5 kilo lagi. SMP negeri 3. Paket tukang paket bareng gitu loh. Ah, enggak kau ngene Mbah Gandos masih sak jam ya. Nek. Pas pengajiannya Gus Ida bikin jalan kiri-kiri di zaman mau diundur-undur lagi sebenarnya. Kecuali kok kucing lah. Pantai Serawu lurus. Oh, Pantai Klayar iki lho, Bun, nganan, Bun. Iki lewat kene yo iso lho. Lurusnya orang tahu. Terus oh Serawu mriko nggih berarti. Oh, Klayar ini, Bu. Oh, ya. Oh, masuk Gapura. Memang berangki lho lek kok kene. Empuk cedek paling. Lah iki ora dicor, Bun. Ini. Wah, enggak kok. Iki koyo orang teko kene kok. Belum dicor iki. Layune dawa-dawa. Ae wis dun kae, waya. Lah iya. Iki berarti Klayar sing sangka nek pomo kok kono beda pun untuk kok kono, Bun. Iki kok sing sangka arah sangka kene. Oh itu. Sangka kidul. Nek wong arep metu kene apa nang layar iso bar kok kene layar ngono iso ngono. Lah nggih. Lah apa mau kok ono ana layar metu ngono ya kadoan. Nggih. Kayak Yogya iki. Batu namanya. Oh, Asis Bran. Di jalan mlebu dalan gone Bakal Jenu ngono kalau. Nggih, nggih. Ya iki seneng banget. Kira simpangannya piye? Pakai balik ya. Hati-hati. Oh, penting bel. Iya kok yang Bakal Jenu jalannya. Persis. Iya Bun, persis. Persis ya cuwil lah. Pas. Tapi harus gitu. Boleh simpangan piye iki? Minggir mbane kok bingung lho. Sing ora ono gak mudine bisa. Nah nggih, walaupun bar munggah ya. Riyu ke kanan kiri. Tapi jati tok. Bocah nih. Jelas banyune ra enak entek bar. Luas, pantai laut sopo. Pantai sekarang itu. Ah, sejempangan lu. Belo.
Ora kesapu ngono to, Bran. Sudah tengah lho bola. Aku namu barang. Aku namu. Otongnya sekatak banget kan. Malah kecak mulih malah dia. Kan tidak ada yang berbeda. Nyapa, Bran? Pegel, menggak-menggake pegel aja, Bran iki. Selain oleh Rob. Wetenge diuncat nyencit nih. Nanti lah ya. Jam 2. Kok baru jam 3 papa. Oh, sekolahnya nih kene SDN tadi. SDN 4 tadi. Bupati apa tau jalan ini ya? Bupati apa? Bupati di Pacitan. Yo tahu mungkin. Di aspal lagi. Lah pas wae nang Sraung, kowe metu kene. Yang dinang. Tahu, Nyadi go. lurus. Lurus sak mriki. Sing munggah ku nyadi yang desa. Ngene pring kuku. Ya kancamu. Nanti nak kuliah ya Ponorogo ya omahe kono. Ya omahe ku. Omahe kutha mriki koyo tan alun-alun nang ketompo PNS ten Pacitan mriki. Yo. Balik iki jenenge. Tanah alun-alun di Ponorogo? Nggih. Balik iki berarti. Kok adem lu? Nggih. Manggone ning kene ya. Manggone ning kene. Bojone orang ngajak. Bojone asli kene. Bojone mriko Ponorogo mriko. Ya Allah. Kae lo nang sing dibeceke awake dhewe. Asrafi. Dadi gurune Pacitan dadi mulih nggo kambil. Maklum. Tengah-tengahnya Pulau Jawa. Nanti bingung sana bingung. Wayang bingung, dalang bingung. Yang penting bisa ketawa. Anu aspalnya jedul-jedul deh. Kaya sing kas dicon. Asap kayak gini iki. Nggih. Lek alus munggahe anu. Munggahe mboten nyakot ban. Iya. Kebelan mimi. Di jalan wis bikin jalan. Mang ora pipis. Aman Mbak. Bang pipis kan nggone tahu tunan pipis. Antara pipis sak kosa. Kalau kambil sak truk. Ibu. Bagus. Pengepul berarti, Bu. Ya Allah. Berarti sepi ben kok kono kok ora simpangan apa ora mulih? Juga tokone rame. Satu kali baturan. Lah ya ora simpangan blis. Blis ora simpangan. Ya iki ora kaya ning pantai lho buniki pun. Wes to ya, itu teko ngono kalau Tersepona ngono. era tersesat ya, Pak. Ya iya tersesat iki kleru iki kita ya. Tapi lo mobil kok kono mah ya enek simpangan kayak emang Rio putih emang. Mobil arep nang kutho. Mobil wong kene. Mobil wong kene lah kayak plat adoh kayaan. Pinggir-pinggir. Kono ya lah. Surabaya lho malah. Surabaya ya, Mas. Surabaya teko kene malah. Surabaya teko Sarawak. Oh, Surabaya dolan nang Sraung. Masa nek ngene pirang berarti dina lho. Karena sasi malah di Surabaya. Ada Pacitan yang Sarawak. Nek Japran gak desane teh. Ono. Mantap. Panas ini gini. Iki ana omahe oke to. Udah nggih mesti niku. Mau enter wit ngambil ya. Ana burono oke. Iki omah desa iki oke. Terakhir ya, Wi. 2. Iki lho wis ngisor ae dhewe iki wisan. Wis. Datar. Arep lho pantai wisan. Gawane iki opo pantai iki. Nggih. Yo wong Yogyakarta teko kene. Ya arep nang pantai ya.
Sampe ngene pirang-pirang dino. Kae ketok kae. Di Tapi mungkin iya trae. Banyune ketok iki. Oh, iki awane lho pantai pisan lho. Oh, pantai. Di sini. kok kaya wis kulino men sak numpak motor. Pak motor ngene datang yo ngono kuwi. Nandur telo blas mbok dibulet lho nang. Apa wis? Lupa. Main merdu ora apa. Dek kuasa sawae. Nek didakon. Roto. Wait. Wah, mobil. Jakarta barang iki. Cedok ke Jakarta B. Oh, panas sudah. Ya Allah, sih kok pukul toh. Ah, malprat itu kene lho udah Hyundai ya. Jakarta ya. Apa? Nes Hyundai ya. Bapak gitu. Nah iya lah. Bapak. Ada bapak. Sih kok pukul saiki mang. Iya iki. Paket. Maget kok kene iki lek magrib lho piye aja nginep ngene wong. Kuwi prayo wong sekitar kene kok piye lokasi. Kecamatan lho ngono kuwi. Oh, Apa kuwi? pokok. Benjol lah tengah. Kayak munggah ngene bagus. Lada. Wah, kan? Wah. Wala. Ketawis, ketara pisan. Harus ketari. Ki balik desa to, Bu? Warung. Tutup. Apa ya? Oh iya, pantai, pisan. Ya samae pikir pantai. Senes pantai Pak niku, Samudra India ya, tulisannya Samudra India niki. Tekan, guys. Wah, lagi kolam lele sampe gedine. Pantai, guys. Kolam lele, Bun. Bayar. Nah, tigo. Anu oke. Arep kilo nek pertelan, pertigaan tulisannya Pantai Serawu gitu. Kalau. Kaya mau biyen nang. Iki omah wong kabeh wong ngene Lho. cetik ngono ya. Lho, Bun. Pantai Serawu. Ya, iki kok. The Virgin Beach baru. Desa Cepeturang. Peturang ler mriku. Itu penginapan ya, Bun? Iya, Bun. Enak penginapan Bun, Bun. Iya, iya. Di to ora enak Lho. dari ning anu. Wah, rame ini, Bun. Loket Pantai Serawu endi? Iki loket iki lho Bapak. Seru. Kau lah rono, Pak. Kan Pak motornya, Bu. Iya. tahu. Lipat dia. 45. Bun. Satu orang 1.000 toh. Iya, Bu. Mobilnya jadi mah. Nggih. Ana yang bakal cilak kene, Pak. Seru lho, mata. Wah, lagi penginapan lho. Oh, nyewa to Bun bangkon iki Bun mestine Bun. Iki lho Bun. Wah. Nyewa Pak niki. Lagi tunggu ya, Pak. Nyewa niki Pak. Enten kamare niki kok. Kamare kena tunggu. Kena iki film niku nyewa niku. Mbok. Nang itu nggak bengi. Ning lawangnya. Nang masjid kono malah nang masjid kono malah ora nyewa. Bener ya? Iya. Ini apa toh? Mana kita? Sini yuk, Bren. Kene lho. Kono lho. Sini yuk ya. Ora nek sing yup wite kambil sakmono gedhure kok iso njolek sing yup iki piye? Orang nyemplung toh ya. Lho suket-suket iki lho. Ya, orang
nyemplung. Gak seru kok. Iya, kuwi mesti nek jerune biru. Sakno wae balik nang terang. Tuwa nang berani senang. Oh, nang terang. Gila kolam renangnya nang kira ngarep. Ya ini saya kasih teko lho nggo motorku. Nang Wis tak Ayo, jele. ayo. Siapa masih jalur ini tak ketak ya? Udah kuwi to. Ning kok ngene aku Tiga, ya ya. nang ngotos sik. Wong medhun nang masih. Udah. Tipu. Ayo. Sandalmu wis, Dek. Wis nang. Sik mlebu anu kene. Ana pantene. Enek sih kan kono. Gandeng iki sik aku. Tunggu iki madhepe mulono. Sik eneng pokoke gandeng iki nah, sik gandeng. Lha iki calon kan ya arep gaya taman-taman model iki. Panten. Iki lho tisu. Ya. Iki lho. Lha iki kan yo pantai. Kae sik pantai iki pantai lho. Oh, cedek iki. Ada apa ya? Asap. Iya 2 3. Kali ini. Gelombang. Ya Allah. Mucah diri ya sabar ngapa. Lho peran. Yo. Ini tugune nang tengah lho. Kowe foto ning kene iki, Bun. Mending pun. Ya. Mana mau ngambil Yan? Iya. Wah, iya pengen ya. Iki sing gone biasa. Iya. Wong ngerti kok kene enak ya. Apik pemandangan iki ning andaran. Iki bodhonge kemah iki teko bengi ketok iki. Iya ane ora mulih. Mulih tumben. Oke, malam Minggu niku. Oh iya, Dek. Ngeti segoro. Bukae sih enek. Bukayan. Malah rejo sore ya kene ya. Kok iki sing ketelu kok? Lah iki malah kemahe gede-gede malah. Heeh. Masalah. Kan digawa Dek kemahmu, Dek. Kemah apa? Kemah membet Bet kabeh. Lampuku lho, wiwi nyewa lho. Lampune Iya apa? iki nyewa iki. Iki wong kowe. Iki nyewa lho, Bu. Ini Pak Tentara bilang yo Pak Tentara. Oh, wis teko kene tok, Bran. Oh, iki lho ketelu. Nggih, ketelu Iki lho niki. ketelu. Nggih, ketelu niki. Heeh. Wis teko kene Cek ya, tok, Bran. berarti cek. Balik, Bran. Hah? Wis entek wis teko kono tok, Oh, Bran. Mbak ya anu kono kae. Iki tenang iki. Lho niki iki ora gawa lho, Bos. Iki sewa mang nang kono. Enek sing nyewa. cilik-cilik sewa. Iya, sing gede iki nyewa. Lampu listriknya nang ngono kan. Listriknya ya nek. Genset. Apa toko kono ya? Genset. Oh, toilet teres. Mending kita cek kamar mandi. Oke, Mas. Iki kamar mandi. Kita padha kemah kabeh lho iki. Oh, Apa dibentak? Iki kan gowo komo omah, kompor bareng kan gowo di komo omah. Tuku iwak wong mancing nang goreng dhewe. Bawa kompor gas. Wah, Anu nang toko iwak goreng kekes mending kok dek macam kok sesuk kena garing. Nek mie gawe mie instan Nyewa ya, mending Bu. nang kompor sih. Iki perang-perang dino. Oh, kapan-kapan soal udah dute. Oke. Besok Sate. oke. Kok iso sesuk mulai. Lur. Ya repot kok Mas ini. Iki lho Mas aku mending ya begini. Kuwi nek nomor nomor. kok enek listrik iki listrik opo? Oh, yang tenan iki. Hah? Niki listrik iki. Lah kono kok genset apa nang kono kae kono? Lah nggih. Oh iya genset kok iki. Udah anu. Ya bakal-bakal. Listrik mboten duwe mriki. Heeh, lah kae lho kono eneng pan ngejis. Iya. Nek bengi ora medeni ya. Kan kabel anu yang kurang to kene. Kok iki bakar-bakaran. Gode lu benah mending lho nang benah. Lah, ning anu mang munggah Bagi toilet kantor jaga. sing tangga. Ah, tuh tangga mau, Bran. Wah, kesel mlakune. Kesel. Adoh rono kok. Aduh. Ora. Sama diwara. Kon anu, kon suket-suket kasih parkir. Heeh. Oh, lagi jalan lagi. Ya ya. Pedusan domba tinggal kene wae.
kuburan kok di delok iki lho. Kuburan bos wi bos. Lah mau delok kuburan kok delok. Lah kaya apa kotak-kotak dhuwur kae? Kotak-kotak dhuwur kae apa? Oh itu kuburan. Ya nekok-nekokne sike ya didelok. Sangat amat tekok sekali. Behewe asing ngomong segene iki lho, Dek. Dino pemandangannya. Bola-bali nang pantai. Iya. Biasa pun ora kaki lho. Tekan ngomong iki. Mengku lho bodho ora gelem rono ya. Moro-moro rono mana ngarit. Paling wani sapi. Ya nang apa ya urung suwi gitu. Iki aspalan anyar, urung suwi aspal.